apa? Kowe kono. Raimu bayarane dhewe-dhewe kok. Ben enek pembatas. Ya ora iso lah. Lha kok iso pembatas sih lho. Jope iki beda. Ya ora iso. Awake dhewe iki gandeng kok guru murid iki dadi siji. Nah, satu keluarga, satu kesatuan. Lah guru mbiyen regane dhuwur saiki rada ndek ku ora masalah. Ora gelem. Perkara tarif tetep larang aku. Aku ijen 30. Lah kowe mau nyanyi wong 4 20 kok ra sudi. Ya lah ngono sing 10 kene aku. Nah, cocok setuju. Ora apa-apa. Lah piye? Dadi sing sepuh ngalah karo sing nom. Nom 10 mongko ki rencana 100 tempat. 100 tempat. 100 tempat. Pak Haji? Heeh, nek ping 10 gak yo mesak miliar to. Ya iyalah. Lah aku utang sik 500.